Sirping selawat nabi kawuh ingkang sami mulat sanggiyane para tamu kakung Sumana Putri anggulati putra kekalikang sangsaya angamu prabone sangsaya mantep penggalihe sangsaya mencorong buayane mangkono tuwawan kewuwun samiya anglem bono gremang-gremeng sarmanuk pindha cantuka condro sewu. Idem permanuk tanono suwap bawaning warang salisik gedhodongan tanono pasane rono bebasan tan lumampah kakak biar samung suarane kodok ora ingkang tansah memuji mojo miring kang dawek uwini woho nalika semana sang sirat mojo biningaten putri wis ketingal laju hanjengku sarwi srembah mring kakung paripurna sinembah diambil jiti samparaning ingkang raka yakti punika ingkang minangka pralampita hangicali saliring sukerta tulus mulya manggih raharja katon kambang-kambang kumambanging sekar triwarna panganing jroning bokor kencana wonten mawar melati mewah kantil yekti punika ingkang minangka pralampita lamun winawar ing tembung manis lumantar kidaling lati badhe pambukaning karya kama kang anggung kumantil-kantil ing padone netra tumambang tungtunge ngono ketingal jumeneng sang sirat mojo biningaken putri dipun uklak kaping 3 utawi 3 yakti punika pralampita pandongane para pepundhen mugia sang sirat mojo piningaten saripit ing tembe nanging puniti alamin bebrayang saya tambah tegen rigen mugen tegen tegese saya tatak saya tetek anggenipun manembah ngibadah anggung eling marang Gustine Regen bisa noto muri satoto amrih lan prayogane wendene mungkin muri datang gampang noleh utawi rong nalika semana sang sirat mojo pininganten sarimbit us penyaringan toyone kang mijil saking Kendi Pratowo Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu yakti punika ingkang minangka pralampita muri
sak barang pakarti kang arsa linampahan linambaran wening penggali mewah menebing kalbu kanthi nemu ayu ayem angayoti wis ketinggal sang juru pangrengga busana indah Kartika angasta sindur ingkang awarna rekta ingkang kebinepun sinulang wenang awarna seta pratandha sasrat mojo piringateng sarimbu ujane para nastina bandrekan Gusti Walu kasiring satya